Samira omahe caruban didol murah ora kulaan dikapak-kapakno manut Samira omahe kebon sari yo Samira akeh Nyuwun tepuk tangan kagem Abah Kirun. Wah, jan. Ambak wis yuswa parantine semangate luar biasa kaya ngono. Jarine sapa? Lho, buktine nggih mboten keringetan, mboten menggeh-menggeh ngoten kok. Aku wae sing lungguh. Ora ngerti nek iki asam urat. Ya jenengan iki dagelan lari aja ditambakne, yen gerah apa-apa iki tambakne ngono. Wis ben. Penyakit kok dibenke. Aku wayahe mati dhewe. Wong kene iki dengenane lah ya kaya jenek, usum nun sewu. Napa? Beleken. Nggih kanca kula nggih kenging kok. Lah iya. Beleken. Dek seminggu iki blobok iki wangel. Dilangi angel. Aku kok Mas Dirman. Oh, Pak Dirman PSHT. Umure 70. Nggih. Mas, kowe kalingan tombo lawas kae. Roh. Terus? Apa Mas ku beleken ngene? Uyuh. Karoh kae. Nggih. Pada esuk iki. Anget-anget pesing-pesing biyene. Tak go nglenthek. Lah kok kurang? Lah terus? Bojoku tak gugah. Ndang to sak cingkire. Ngono kuwi sing mandi iki uyuhe dhewe kok malah wong liya dikatutke ora. Doktere dhewe kaya iso nambani. Nggih. Anu Pak Dokter niki lah kok doktere pancaroba Pak Kirun. Oh, perubahan cuaca. Perubahan teko Nggih. musim kemarau rendeng. Nggih. Hati-hati. Nggih. Ki tak weni pupuh nek cara biyen. Pupuh. Saiki rohto insto. Oh iya, tetes mata nih. Malah ditukok jumukne kok Jepang Hirohito terus delalah Hiromikano ya wis ora. Wis sinden ya, Bah. No. Hiromikano sinden. Kok ditetesne. Oh, nggih. Virus lho Pak Kirun. Hmm. Tolong ditutup, aja nulari
putune, anake. Terus Virus ki. Carane Ditetesi ku Selasa sampean rene nek kurang padang. Jam 7 sore wong iki jek nemen aku balik. Lah kok doktere ya wis walah Pak Kirun aku ya kenek. Dadi doktere matane ya lara dhewe. Ngadeg 750 matane. Alhamdulillah. Monggo Cak Kamit, Cak Komet. Iki pasangan iso solan salin nggih. Ning upami Cak Komet niku jenengan Jakbah niku pas. Mergo nuwun sewu, lagak lagon suarane le Banyol niku meh kaya Cak Bagio Suwargi. Aku wingi ten Bojonegoro. Lah, diundang ke Sbangpol Jatim nggih. Sama Pak Wahono Bupati Bojonegoro. Nggih. Iki tak siarne. Terus sekian anak saya pelawak mulai Percil, Komet, Percil, Hengki, Kuntet, Slentem, ya ta? TB, Yudo, Mondol, Joklitik, Joklutuk, Pelok, Selindro. Dari Padepokan Seni Kirun itu puluhan dagelan muda, maaf yang sinau neng Kirun. Produksi dari Patski. Sing 40% iso nerokne Bagio Komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Saya tak takoni. Nggih, tak takoni sik, lha pancen kaya Pak Bagio. Pripun, Mas? Malam Senin. Engko kleru kaya ning Bojonegoro. Lha iki ben bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen. Lah ya ngono kuwi. Mlaku-mlaku karo tuku duren. Ana arek wedok lungguh ijen bareng tak cedheki. Aku diduduk ganden. Alah pintere. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Selek gede dadi apa le? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep ngumpani ya kleru. Kowe nek ning mboten tunggale Semang iki to? Lah iya, kowe iki ya kleru nek. Lah sing ndi to? Kowe ndagel apa piye ra sandalan? Ucah kok tapuk lambemu pisan kok. Lah aku ki penggemar Depot Seni Kirun mbiyen. Lah penggemare terus ndi-ndi bahan mok nggo ngumpani liyane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen dinggi anak putu dadine ibadah. Pahala kagem panjenengan. Wis po. Lho, jenengan kok iso pahala lho. Enak wis pahala apa piye? Padha udur aku ndagel dhewe. Malam Selasa. Wis alon-alon. Aku ora nyanti-nyanti. Alon. Ngene iki. Bocah kok pinter men. Nah terus lagi malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bagong ra lucu ya kuwi. Urung-urung kok Semang. Ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa Aku neng Solo. Mlaku-mlaku Karo tuku klopo. Ana arek wedok Rambute dawa. bareng tak cedheki. Bake mara tuwa. Alah pintere. Bocah kok kaya ngene. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang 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 krek. Wis mirip aja nusul sik ya Le. Boten kae wis ben. Biasane dagelan blonge coba petiram ya. Ora ngerti alamate kok. Halus. Malam Rebo. Ayo. Malam Rebo. Aku neng Solo. Mlaku-mlaku Karo tuku sawo. Ana arek wedok Klambine ijo. bareng tak cedheki. Aku dikroyok coro. Malah dadi kancane iso kok malah di.
Alah pintere. Tang ting ting. Anu Mas Yoyo iki jane ya kaya ngoten iki piyayine iso kaya apa iso. Kaya bagio belajar. Nggih, nggih. Bocah alah tang ting ting ting. Bener tanggapan bunti dados anu. Ayo laris niku. Laris tenan masalah iki. Tang ting tung ting masalah kanca-kanca nek gambelian. Ndang gua encuk. Lang kowe iki ndang muni dhewe nek wis ditangting tuh kene omongan pisan pindho kowe sing ping 3 ala ting ting entang ting ting mayaya panjenengan ki wis laris tenan dek nang slipi nggih ala tang ting tang ting sesonan tang ting lah ngono ki del malam Kemis Aku nang Inggris. wah adoh mlaku-mlaku Karo tuku manggis. ana arek wedok Ireng manis. nah iki bareng tak cedheki Kirek didis. wah sik der lho si An ora nganggo kuwi kok pinter men putrane sapa iki Putrane Pak Kolik. ngono ki nek sing rawuh Pak Bupati Kolik wis mati arep nusul kok kowe Putrane Pak Hari. putrane Pak Hariwur Meteni. dagelan ra situasi blas Putrane Pak Hariwur. besok nek gede dadi apa Dadi maling. mantri Mantri. mantri apa Mantri suntik. nyuntik sapa Bojomu. Lah bojomu lara. Ya ngono apa piye? Wong sing lara belek abahe kok malah bojone sing disuntik ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam jemuah. cikno Aku neng sawah Mlaku-mlaku karo tuku gabah. ana arek wedok. Areke mlumah Nah iki bareng tak cedheki. ngurep. Was-was ngono karepe. mbok ya dibuka Gak ben murep aman. lah aman sing mau buka kleru manuhara Oh, malah medeni kok. malam Sabtu Aku ra metu. kuwi kleru Oh, keliru. Mau kok nyatet ora dicatetne. Sing ora metu Minggu. Oh, sing ditakoni aku kok, Mas. Sampeyan nek ngeyel nek sampean ora metu Minggu ya ora masalah. Aku Setu ae ora metu. kuwi nek malam Sabtu aku neng cepu Nah. aku nek malam Minggu lagi aku ra metu ono Aku metu. malam Sabtu Aku neng cepu mlaku-mlaku karo tuku tebu. reca wedok Guyang guyu bareng mok cedhaki tibake maratuaku. lan nyapa maratuamu ning cepu Lah ya metu. Pancen omahe cepu. lagi malam Minggu Aku ra metu. Mbok metu. Gah ora kudu metu. Mumpung prae Minggu metu ngono. Wis sore mau metu iki. mbok yo ngenteni Bah kon metu to, Bah? Gah Kon metu kuwi lho. metu piye kok urung metu ae dipecat dodok kok iki metu dhewe. malam Minggu Aku ra metu mlaku-mlaku neng jero omahku. reca wedok Guyang guyu bareng mok cedhaki areke bisu. berarti beda guane Beda. beda to guane Nggih. nek biasane nek sing iki ya apal Sing napa? apa jinggot wis kagungan Tro. putra Tro. Pak Jenggot.
Tak bacok ndasmu lho engko. Ndek wingi dereng mari dibacok neh. Apik lho iki. Apik. Nggih. Nek pomo kirun karo Bagio kawi tak dolarang. Heeh. Nek iki kowe cik murah iki. Magang. Mergo cik urung lulus kowe cik magang iki. Urung wong jasmu cik kegeden ngono lho. Karepe iki ya ben penampilan, tapi iki lho ketoke ben penampilan. Lah, ning ketoke kowe ukurane Pak Agung Laksono biyen. Mok Pak Jenggot, aku nang Solo. Wis ganti tema. Wis kagungan putra larase. Tro. Sinden. Tro. Wis iso ora? Putra. Mau iso. Tro. Sinden. Ayo. Tro. Kowe iki jane iso ora? Jane nggih saged. Aja dhuwur-dhuwur. Tro. Malah kamblesen kuwi. Tro. Monggo bareng sinden. Tro. Kowe iki sapa ora? Saged. Pak Jenggot. Pak Jenggot. Malah angel iki ladenane. Karo Bagio malah angel iki. Wis kagungan putra. Tro. Yedak. Putra. Enek kabel luka ora, Mas? Nggih napa? Tak setrum cangkemmu. Putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk thukul dhewe apa jenggot Pijer nangis wae wis Kagungan putra. Tak potong sak yuta lho engko wis kagungan putra putrane wis metu jenggote Pijer nangis wae. umure pira anu ya cek 15 tapi wis ngene Pak Jenggot wis kagungan putra putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cep menengo sesuk cukur dhewe tukul dhewe budhek kowe ha iki nak tukul resi cukur malih ngono tak golekne misih sik napa rungokno iki top-tope wong Wah, iki. nek sinden kae urung berbobot nek iki berbobot tenan penyanyi kondang sak Jawa Timur hadir malam ini oh piye to apa kuwi nek wong anu jadak sinden-sindene opo apa kuwi ya iki ben metu kene nduk jedak mbah kene kene Wilujeng dalu Pak Dalan. Nggih wilujeng dalu. Napa jenengan sing asmane Manohara? Kula mboten gadah mano. Kula namine Lucy Sapi. Kok iso sapi? niki jenenge Lucy Limosin Brahman kurang gede anak kula Ponorogo sehat ya nduk Alhamdulillah sehat, Bah. Nyuwun pangapunten, Bah. ya Kula mriki wau sakjane duwe perkara. pekarane Kalih munyuk niku lho. wong tuwek ra melok apa-apa nadyan to anak polah bapa kepradah saiki ya urusana dhewe aku mung butuh penyelesaiane Padha kula nggih butuh penyelesaian. nek kowe iki ya butuh amplop barang ora penyelesaian tok Niki nyuwun pangapunten lho, Bah. Nyuwun pangapunten. nyapa Nyapa? Piye?
Nyapa? Pertanggungjawabanmu ki piye? Lho, lah aku ya wis berbuat apa kok ya? Boh, Lho, ngerti. nyuwun Pak piye Sik. to? Mas Dalang, Dalem. kurang ajar. Kok- Dagelan. Seniman. Nggih. Seniman yang panggung iki dadi tata krama. Ngetengi Lucy. Lho. Lucy mbobot perkara kowe. Aduh. Tanggung jawab. Aduh piye ki? Aja macem-macem kowe. Lho. Tabuk lambemu. Menangi, Kula metengi, Lho, metengi kowe. Lho. Bah, Mlebu kula ki mboten meteng. Ayo, teng ngono. Oh, Piye lho jane? Lah ora metenge. Aku ya duwe malah provokator malah ora. Nyuwun sewu, anake jenengan iki badhe ngendikane badhe tanggung jawab kalih kula jarene badhe ngrabi kula. Tak enteni sampe yahmene kula ngantos njlebut kok bake ora dirabi-rabi. Ngono ya kok ya omong. Ngene sik, aku tak omong. Ngeten lho asline. Bah. Lah iki Asline ngeten lho. saurunge tak urus. Nembang Odik. Kowe ben ayem atimu. Sak lagu Lah. mergo dinteni. Lah. Kok Siap. perkara iki berlanjut. Nggih, oke siap. Niki Arep nembang apa? petingane kalih Madangkara. Oh, Nggih. iya. Spesial ulang tahun Spesial ulang tahun Golkar ke-61. yang ke-61. Nah. Nggih. Menika Pak Bupati rawuh. Bapak Bupati selamat malam. Menika dirawi para pejabat Penggede, nggih. wonten ing Jawa Timur. Oh nggih niki. Pak Ali Mufti. Tokoh nggih Pak Ali Tindak Mufti. wonten Ponorogo, Mbak. Nggih. Oh nggih Bapak, selamat malam. Tadi malam sampun pinanggih semoga sehat selalu. Nggih. Menika ada ibunda saya Bu Atika Banowati dari Romo Widodo niki budayawan dari Kota Nganjuk beserta Ibu. Kertosono Rama Widodo. Bapak Sapa? nggih, Bapak Wakil Bupati. Dalam Rama sapa? Romo Widodo. Ratek lali suwi ra ditanggap. Tapi Bapak mau Wabu. aku wis Ya napa? diparingi tinggo ngopi. Matur nuwun Rama Widodo kali Bunda. Nggih. Makasih. Terop jek apik lho Pak sewonen no. Menawi Pak Lurah ngalih wau ngersakaken Bapak. bajing loncat. Oh, Nggih. siap. Panjenengan napa monggo Nggih. derek. Engko ae bajing loncate engko. Nggih. Saiki Lucy ben ngetokne sing alus sik. Nggih. Wis karepmu nduk. Ini ciri khasnya karo Madangkara kae no. Nggih. Iya. Niki seniman handal sedaya. Endi Cakno? Wah, Cak. Nyapa? Wedaan diwedaki tambah mbulak. Bawa nggih, Mo. Nanggap Madangkara iki murah tur ya open-openane gampang. Oh iso. Kelakne koroe ra wis madang. Ya nduk. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen akeh mutan. Iki mau mari lungguh ndi to kok suwemut tok. Endi to, Mas? Ha iki Casmu kok kegeden kaya ondel-ondel. wis meneng gegeden pancen yen dadak. Nyun pangapunten Mas nggih. Lek Mas Cahyo niku lak piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen kok ketawis bagus. Abah niku lho sampun yuswa tapi kan piyayine putih, diwedhaki mrenyen-mrenyen tambah saya enom. Lah niki lho. Jujur mawon, Lah nggih pripun? tiange wireng. Nggih, Gawe kuning. jas kuwi tambah peteng dedet. Kula dhewe Ngenyek Lho niki lho kenyataan kok ngenyek ya napa? online. Online. Saiki skincare. Lah alah napa? Rong wulan kepungkur ki di skincare raine. Glowing putih.
Niki. Terus kapok. Lah kenapa? Dilokne tanggane. Komet raine kaya kentol kena knalpot. Dadi sing putih raine tok terus. Kula irengke malih. Waduh. Oh iya. Layak. Malih kaya ula weling. Tapi sampean yo apik kok ya apa mau duwe bojo aku. Ya, Pak. Lho, aku kan rada resik sithik ngono, memperbaiki keturunan. Wah, ya ora padha karo nyediani tangga. Lah kok iso? Awake dhewe tanggapan laris. Lah engko aku mikir omah piye? Nyapa? Bojoku wayu pangan wong no. Ora apa-apa to sing penting entuk hasil. Lah, setuju. Lho tamak anakmu. Piye, Mak? Lho, pripun to jenengan iki kok malah ngajani kaya ngono? Ora ngono sepurane. Kowe iki ya wis syukurana aja engko nek entuk iki komet ireng kowe putih. Terus dadiane anake ya napa? Paling ora digoleki Pak Kapolres. Lah kok ngoten? Engko penyeberangan zebra nggo cat ning aspal kae. Anake Loreng. jenenge lorek. Iya. Teko ndi mau? Lelampan. Lalampahan kangka wuri. Numpang. Nano. Mana moci. Terasna tolo sepira. Ilang ngong. Terasna tolos semonten nggih. Nadyanengku bok asma ra dawake Mangga gubuk asmara nggih. Ala Mbak Lucy dan juga Cakno. Ayo, enggak. Jajos. Mas he. Tangak waktu nganti kaget. Iso gak? Ayo. Sesak Cak, Mas Noval sarjana seni kondang saindenge Nusantara. Joget polahe kaya lele digedhik. Sakit pintere sing ngendak. Yo biasane yo. Sik to. Engko nek mau nambane nyapa tekan kancane. Sik to, ilah aku kan manut sing ngendang lho, kae sakit pintere kae sing Kowe ngendang. iki lemu ngelokne Lucy kuwi lho. Lah Joget polahe kaya lele digedhik. Lah iki nggih melu-melu lho, Pak. lele kok digedhik lho, urung mok gedhek matil ndasmu. Sik to, kae Joget. mbok obahne apa Mas Novel iso tanganmu. Jajal lho. Sesuai kendang. Jajal, Sesuai jajal. kendang napa mawon saged lho, Pak. Ayo. Lho. Catatan sakjroning ati tanah lontor saya marang ya pinter piye ta kok ngono pinter ta cobi Pak Ora. masa mek ngono tok Wong aku e. Contone malu. Wong ora muni no. Mas Noval ki sembarang kendang. Iya, iya lah, Mbok, tapi- mung tangan kowe muni lho. Lho, aku kukur-kukur. Wong kok goblok. Aku ki lho karo lungguhe ke Noval ki iso. Cobi, Pak. Coba, Pak. Lho. Napa kok enek ngene e, Pak? Nguyuh. Engko tombo Kowe belem. jajal, sakomet. Ayo. Ayo. Gak iso. Met. Kowe iki 750 aja ngisi-ngisini koordinator. Piye ta yu? Sik tok sampean koyoke duwe anu ki. Piye ta Dik? dendam dek. Nah sampean. Lho mosok ngene. Dimatne tenanan. Sikile. Bokonge. Kowe Lho ngene muni. Tuwek wonge. Nah, Tuwek Iki ki lho. wong. pancene tuwek. Bener. Iki tuwek wonge. Nggih nggih. Tapi kencing manis e dhuwur. Ngene lho.
Cekelen, yo. Ngono, abah iso. Kanjane karawitan madang geden iki. Mas ngene lho Mas, aku kendang ngono kaya Mbak Lucy mau lho Mas, Mas Nuk. Mas, mata sik madang kok. Ora sopan. Ora sopan. Pripun? Ya paling ora ki kaya wong kae nyawer. Jer Basuki mau piye? Contone misale, contone gampang palang kekek Mas. Dong tak. Palang kekek. Jaluk. Ora ngaring, Mas. Lemu nguwahi dhuwit ki ya sing sopan cara dhuwit. Kowe njaluk apa ngono. Yo. Apa kata-katane lho? Orek-orek. Lah ora dhuwitmu pira? Dhuwitmu receh lho. Ora rungokne iki lho. Enak bae. Mas, nuwun sewu jaranan, Mas. Pak tulung. Duweke siap nih. Nyun sewu. Orek-orek. Pancene madang geden iki iso. Apa kaget aku. Pagi tilik nih. Ngono en njaluk disemak lho. Sini duwe kekeliruan awakmu. Nyapa? Duwe salah karo cah-cah iki. Pancene senengane sabotase nak karo aku. Aku nak ketok bagus lho ngono gak patek ikhlas. Pancene bocah kae main deknane kaya ngono piye kowe nek ketok piye? Ketok ganteng. Ketok Bagus. Ya cacah ki ya minder nek pancene kowe iki ketok kakus ki bocah-bocah ki Bagus. Gak patek setuju. Kakus. Kurang sabae iki. Ayo Nduk, terus nih Nduk. Mbaleni perkara aku tak ning tengah. Nggih. Piye to Nduk? Piye? Ngeten lho, Masalahe apa iki? Nyuwun pangapunten. Niki pun gandeng kalih kula kelak suwi. Terus kula niki dijanjani apene rabi. Tapi sampai sakniki kula mboten dilamar-lamar. Nih. Aku wong tuwek. Nuwun sewu lho Mas Dan. Monggo, Pak. Matur nuwun rambayari. Mulih dhisik. Oh lagi. Aku nang kene. Pret kampret. Komet kok kampret. Mat, Nggih. ki piye tanggung jawab? Iki ben kono sik. Nggih. Kok pinter tiba dagelan ra tiba dalang. Nek tiba dalang kowe mlebu nang kesi. Niki Kowe piye tanggung jawabmu? Nduk nggih, kula nggih tetep tanggung jawab, Pak. Terus? Ning jenengan nak ngertos piyambak. Bapak kula niku ora duda. Duda. Niku ngeyel, kula mboten nangsal rabi, nek piyambake bapak kula niku dereng rabi. Mongko bapakmu rung di bojo. Dereng. Umurmu wis tuwek. Tuwek. Bapakmu nek rung rabi kowe ra oleh Rabi. Kon rene, tung tak tong. Kon rene bapakmu. Bapak! Bapak!
Jok kurang ajaran awakmu. Loh, kan iku lapo mrene-mrene iku. Bapakku ndi lho? Lah karo Pak yo pangkling padha irenge. Walah iki lho. Anakku iki. Dalange salam sih. Oh, Nggih. nggih, kula Kadir, Pak. Nggih, sugeng rawuh Mas Gudir nggih. Kadir. Oh, Kadir nggih. Apa? Dalange budek ya. Dir. Dir. Ngene lho mbir tambir. Kok malah salah. Kadir. Ya, awakmu ku budek apa panjen keceleo? Oh dikandani Kadir kok. Ya aja mlilik ya ampun. Lho, Kak. Ting tong tung. Irung malah Salam sik karo Pak Bupati Madiun. Oh iya. Pak Mujono, Pak DPRD tingkat 1, Iya. Pak Abdul Muktiono. Oh iya. No, Ya sapa maneh? ya akeh. Lah ya Sing sapa sebutin mari penonton sitok-sitok iki. awakmu ki lak tamu Oh, kok iya, Jakarta sih. Ih, pertama ngomong apa? Sakarepmu nampa bayar kok tekon. Gak enak iki. Tekan kene dadekne ngenekan aku. Lah jare dadi apa? Ngenekan iki diplangkoni kaya kene aku. Ah pengen gak diplangkoni dadi ula. Dadi apa? Ula. Ula. Iki Pak Bupati sugeng dalu. Kula saking Jakarta dugi mriki ajeng ngramekaken acaranipun Golkar. Nah, bener apa salah? Mbuh, Ditakoni kok Mbah Mbuh. takoni wong Nek ketuane lah awakmu. ya ketuane aku ae sampe nek wong ki lho. Nah, salamku kalau kangge Pak Bupati nggih. Terus apa maneh mau? Sakarepmu, dalang. Dalang maneh dalange wis lho. Lah kowe ra rung kenalan ki jenenge sapa? Ajis. Des. Niki sing jenenge Dalang Arif Nglumer. Tepangaken jari kula Adis. Kadir. Tepangaken kula Kadir. Nggih. Adatipun menawi wonten TV teng film nika lak kalih Pak Doyok to. Kali Pak Doyo. Lah Pak Doyok teng pundi men? Lah niki Pecah. Doyok pecah karo Kadir, lah Dodok pecah karo Komet ngono lho. Pecah. Padha-padha kula mboten pecah kali Doyo, pancen kula mboten grup. Oh, mboten grup. Nggih, grupe teng film tok. Oh, ngaten. Nggih, Mas Ajis. Nggih. kok iso Masih masih tenggel mlocot. Lah, aku mau diceluk tambir. Apa gak Mas mangkel? Cahyo Kuntadi. Mas Cahyo Kuntadi. Nah, alias Mas Yoyo, alias Mas Yoyo. bojone Bu Sukesi, Bojone Bu Sukesi. Nggih. Bapake jenenge sapa? Mas Sukron Suwondo. Mas Sukron Suwondo. Ibuke Kowe kok nyensus penduduk kok ndi kok iki Nggak mau yang perlu saya Ya. ucapkan selamat tadi Bapak Bupati, terus apa lagi? Ketua DPD, Ya, buat Bapak Ketua DPD para anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. dan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur. Iki dibantu Pak Armuji teko DPP Pusat Ya. Slipi Jakarta. Ya, saya ucapkan terima kasih. Pak Sekjen. Saya mengucapkan terima kasih pada seluruh jajaran pemerintahan jajaran dari Golkar yang ada di sini, terutama Pak Bupati. Saya sudah bisa hadir di sini. Lah ngoten ade. Nggih le. Sorme jono ulane de. Ndi? Ora enak. Apa? Iki paribasan. Sorme jono ulane de. Terus Jo gelo wis carane de. Ciri wanci wo digawa mati de. modar karepmu kok kok ciri wae. Iki aku rene arep urusan mbek anakku. Sik, Ana apa iku? iki arep rabi karo Lucy. Ya ta? Kok terus kowe ra oleh kowe njaluk dhisik. Sampean njaluk dhisik ya apa? Loh, piye to? Ning ndi anake sik? Sampean jenenge ra pengertian karo anak, ngono lho, Pak. Awakmu ki aja macem. Ngene lho ya. Awakmu ki sik enom, ngerti gak? Awakmu golek sing enom sik iso. Bapak iki wis tuwek. Lah ya wis tuwek kowe. Paling Arep monggo apa? Loh, dienggo apa bojo dienggo apa?
Ya tinggo kelon-kelonan, Dik. Tinggo apa? Kok kaya isih kuat-kuat to. Sing dipek pacar komet ki Lucy. Mongko kaya ngono. Awakmu kok ngengkel. Maju Lus, tandang ngono Lus. Duh, ngeyel iki wong. Calon maratuwa. Wong tuwek. Jenengan nggih pengen rapi, Pak. iki Madura. Iki Madura iki. Reng pelaku cak Madura, Praben Madura, Redin kana. Madura cocok le aku wis iki. Yo ngalang-alangi kon ya. Gak. Kene Dik, padha Madurane Dik. Hati-hati Lulus, gelangmu nek ilang Lulus. Rumangsamu copet aku. Ngeten lho Pak kula niku pun gandeng suwe kalih yogane jenengan niku. Nah. Tapi kula dereng dirabi-rabi namung dijanjike mawon. Mergo sampean urung rapi. Lah iya. Aku kurang nek pancen dijanji-janji tok lapo gelembekku. Ayo mbek aku ae. Lah alah. Lah kula kareng jenengan. Awakmu wedi paling aku ngerti awakmu arepe ngomong nek aku kawin entuk Pak Kadir, anakku mesti ireng-ireng kabeh. Mesti ngomong ngono iki katene. Nggih mboten mengke sekedhap malih jenengan kula tuntun. Lah apa ya sik iso. Lah terus iki ya apa kan? Dilokne iki lho. Apa ngomong Kok apa? rabi Lucy? Lah jenengan apa tak sik kiat? Napa Loh. iki sik iso? Lho, ngenyek iki Dik. Cik, iso. Ayo. Ngenyek rene ta? Lah iya. Wingi jamu sing mbok kei entek ya. Jamu iki lho jamu. Jamu apa to, Mbah? Kok kae jamu apa? Sik to. mbok kei jamu wingi entek. Aku dilokno Mbok napa yo kapok. Apa? Ora udan rangen njaluk oles. Lah kok iso dikek kuping mergo bonyok. 3 dina kupinge kaya lawa nyepapang. Kok iso? Apa niku? Apa wis tak putusi. Putus ini. Lus, Nggih. no. Kowe nembang oneh, ya sik kowe dandan sing ayu. Oke. Aku tak nyeluk penyanyi. Sapa sing biasane? Bir kita. Bir kita. Siap. Wis. Nggih. Met. Nggih. Iki ben dandan. Nggih, siap. Mungkin Dandan. dipangan niku. Mboten. Wah, Wis lah, tok kowe lah. iki meneng wae. Bir kita dipangan Pak Kadir ke Bathara Kala. Sik, beri kita aja, Dok.